Guys, kali ini kita fungsi guys, kita ngirit. Orang-orang ngirit lah ya deh, like itu kesumbangan ini. Orang ngirit guys, cuma aku gimangan waki ya kan. Bakso ini kan cekat dolar tapi wak ya. Mending ini, kipas gak poliane, enak. Hah? Cekat. Seket ini seket karo gendeng liane mung 45. Rasane ra karuan, yo ora. Kowe yang aku tak akan mangan seket. Gue pergi tuku KFC, bonge lagi nyidam. Kita bakso Hong Kong guys. Kita kuwe. Syukuri pokoknya. Lah, wi pas wi. Lah aku koyo atene dadi dadi anu nek apa Japanese. Iki sore nggerek mini. Japanese. Ya iya. Nggerek mini. Gangkrek kowe iki njaluk bonusan iki bonus cangkeman. Lah iya cangkeman. Diterima ha wi. Wi anu guys, pemain-pemain Jepang kan nggone ngene iki to. Karo nggowo kartu nggowo. Lah nggowo barang nenggonmu aku ngambil cilah. Ya. Roke sing hitam putih pisan sing ana selerete iki lho guys. Keren ya. Oh, ayo ngomong ae kok ngambek roke pisan. Ya. Roke 70. Ora, roke pisan gratis iki. Padine mancing ya. Iya, kan nganu kan dikei kuwi iku roke ngono ya. Iya. Ya waco, nek cok tibune cok, pir tak tendang. Eh, tak kok iso.